wonten sasana palenggane ingkang sampun tinamtu sarwi paring puji pangastuti miring wisudanipun temanten sarimbit purwo madya ngantos usana ing samangke tumunten dampiak-dampiak lampahing para bapak peranganipun keluarga Bapa Ngatmanto Ibu Paryanti SPD sigra lumebet wonten madyaning wiwaha. Wisan malih pamurbaning wiwahan Bapa Slamet Basuki Ahli Madya sekalian ngaturaken wilujeng rawuhipun so ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami todhike hawit panjenengan sedaya sampun kepareng rawuh hanjenengi hangestreni mring dawuhipun ponang temanten sarimbit ing samangke Retnaning Ayu Risa Ulia Kusuma Wardani Ahli Madya ingkang sampun sembodo Jinatu Kromo Bagus Ibnu Ridwan Saputro SPD Niki katur dumateng pangombyong ing pisan kinasih penjadipun Bapa Slamet Basuki Ahli Madya sekalian ngaturaken wilujeng rawuhipun ugi kasekecaken anggenipun lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih sarwi paring puji pangastuti mring wisudanipun temanten sarimbit purwo madya usana ing samangke.
Dodiki sagung para tamu kagung miwah putri Karono Sriatmaja temanten dereng paripurna kenipun mulas wadana ngadi salira awit saking menika katur dhumateng kadang kula pamatrining budaya Jawi persada pun sepuhi raka Mas Wawan mugi kebareng atur gending lelakon jumbu kalian swasono hang rantu purnaning temanten genipun mulas wadono ngati saliro semoga persada.
Dodiki penjadipun poro pinsepuh, poro tamu sinedahan kagung miwah putri, wisudan, Sriat Bojo temanten sarimbit, Retna Neng Ayu, Risa Aulia Kusuma Wardani, Ahli Matya, Daub kalian Bagus Ibnu Ridwan Saputra, SPD, kebareng kawiwitan, Santi Mulyo Katur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala asrofil ambiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sobihi ajma'in amma ba'du. Rahayu, rahayu neskolo Dodiki hawit sih wiloso berkah peparingipun Gusti ingkang Maha Suci. Mugi tansah mayu ngono hang liputana wonten madyaning wiwahan rahino kalenggahan puniki. Panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang tansah anggung mastuti dumateng pepoyaning kautamaning kang satu kinapekten. Para pangemban pangembating praja satriyaning nagari lumeberipun dumateng Baraya Agung Baraya Wirawiyata Baraya Wiratamtama miwah para karya ingkang sampun labo-labet marsudi tumraping ing negari ingkang tuhu mahambek luhuring darma. Kunjuk dhumateng keluarga ageng Besan Sutresno, Bapak Ngatmanto, Ibu Paryanti, SPD, sak pangombyo ingkang tuhu bagyo mulyo. Para tamu sinedahan kagung miwah putri ingkang winantu ing karahayung. Ugi datan kata lempen dumateng para kadang kula muda tumaruna lumeberipun dumateng para kanca pamatrining budaya Jawi persada ingkang mangun suka miwah rena. Dodiki wonten madyaning rahina kalenggahan menika ulom rada poha mastuti kebarengipun Bopo Slamet Basuki Ahli Madya, Ibu Dr. Anda Setyarini Ikwandari. Kinen ngaturaken urut reroncen adicara piwah lampeng adicara wisudan temanten sarimbit. Ana mung langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya tan kendhatan supe kula dherekaken kanthi ngunjukaken raos sing puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun babar barokah hidayah inayahipun dhumateng panjenengan sedaya. Shalawat salam mugi tansah katuraken dhumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
lumeber dumateng keluarga sahabat miwah dumateng penderek-penderekipun ing pangajap mugi pikantuk syafaat ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Para tamu pratelan ringkes urut reroncen wisudan temanten kaperwakan kandhi suwanipun Sriat Mojo temanten putri mijil saking Balai Mayang Aruh tumuntun rawuhipun Sriat Mojo temanten kakung mijil saking Sasana Patengkan wacana pasrah panampi Sekar Mulya saselinggih risang temanten kakung Purno Sriat Mojo temanten sarimbit kepareng kapanggihaken miturut adat widi widono ingkang taksih lumampah wonten ing padukuhan Tegal Sari RT kalih RW setunggal Bularejo Sukoharjo. Purno nulya wausan kitab suci Al-Qur'an tumuntun kalajengaken wausan doa. Purno Sriat Mojo temanten sarimbit kebareng netepi darmaning putra asung bekti ngaras poto dumateng tiang sepuhipun atur pambagya jemiwah atur panuwun tanpa pepindhan kalair saking pamurbaning wiwahan Bapa Slamet Basuki ahli madya sekalian. Tondo yekti paripurnaning wiwahan bilih Sriat Mojo temanten sarimbit sampun kajenggaraken saking sasana wisudan tumuju sak ngajenging kori wiwahan saperlu tangkepasta nguntapaken kunduripun para tamu ingkang kinurmatan. Dodhikih para tamu mekaten urut reroncen wisudan temanten sarimbit ing pangajap wiwitan tengan ngantos pungkasan tansah manggih rayi wilujeng nirbaya nering sambikala satemah saged anjalaripun nang temanten sarimbit genipun gesang bebrayan hatut runtut reruntungan saged sumanding dateng kabegjan lan kamulyan. Rahayu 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 ingkang samya pinanggih nuwun.
Anjih para tamu sinedhan kagung miwah putri. Inggih karana samudayanipun sampun samekta kadi saweging diri. Awit saking menika sumangga wiwahan prasaja ing rahina kalenggan menika tinarbuka sareng-sareng kanthi maos basmalah bismillahirrahmanirrahim. Tumunten suwanipun Sri Atmaja temanten putri mijil saking Balai Mayang Arup katur panjenenganipun Ibu Henny Lestiana Prihartanti Eskep NS bibah Ibu Erna Rahmawati MNSC MPT ED PHD mugi kepareng hanganti suwanipun temanten putri mijil saking sasana busana tumuju sasana wiwahan katur dumateng juru pangrengga busana Ibu Nita Kuala Kencana mugi kepareng mratetesaken lampahing sawanipun Sri Atmaja temanten putri ugi paraga pangemban kembar mayang mugi handherekaken wonten ing wurunipun para tamu sawanipun Sri Atmaja temanten putri Cinondro Kadya sinebaran puspa kang maneka warna ing samarga-marga. Binarung swaraning pradonga hangrang ring hamba paring ketawang puspa warna asung pakurmatan dumateng suwanipun Sri Atmaja temanten putri mijil saking tepas wangi tepas mengku werdi papan wangi wosangarani papan panti busono us kawestara Sri Atmaja temanten putri lumebet wonten ing sasana wiwaha kanthi lon-lonan trapsila susila hanuraga nengenaken dumateng pangarah-arah pangatos-atos pepayung budi rahayu linambaran tepo tresna kang kumawula Eti Penny Ayu Sulistyo ing warni Sri Atmaja temanten putri mangagem busana temanten kanthi mangagem cunduk mentul kadya megaring kepet cacah wilangan pitu ing pangajap mugi pikantuka perbawaning dina inggih wonten ing dinten Minggu Pon dungkap sasana wiwaha pangandhining temanten sungsasmita Sri Atmaja temanten putri lenggah anggana raras wonten sasana rinangga lulus raharja widodo widagdaya sawanipun temanten putri Thank you.
Rahayu Niskolo, Sriat Mojo Temanten Putri, Retnane Ngayuri Saulia Kusuma Wardani, Ahli Matya, Sampun Lenggah Anggono Raras, Hang Rantu, Satrio Tomo Kang Minongko Gegantilaneng Nolo, Doniki Bagus Ibnu Ridwan Saputro SPD, Tanggap Beng Sasmito, Pangar Saneng Lampah Kadang Besan Sutresno, Saking Keluarga Bopo Ngatmanto Ibu Paryanti, Ingkang Pun Sarirani Bopo Suwartono Esos, Mugi Kepareng Dereaken Temanten Kagung Tumuju, Sangat Jenging Kori Wiwahan. Rawuhipun Temanten Kagung, Datan wonten kang Kaesti Kajawi, Ana mung wilujeng rawuhipun. Toro Sriat Mojo Temanten Kagung Bagus Ibnu Ridwan Saputro Sarjana Pawiyatan Sampun Lumebet Wonten Sasonadi Sasono Wiwahan Raharjo Widodo Widagdaya rawuhipun Sriat Mojo Temanten Kagung tumunten atur pasrah panampi sekar cepaka mulya salserih inggih risang Temanten Kagung Bagus Ibnu Ridwan Saputra SPD pinangka duta asmara saking kadang besan Bapak Ngatmanto Ibu Par Yanti SPD, Kasariro penjanipun Bopo Suhartono Esos, Kapetapet penjanipun Bopo Insinyur Jumari MT, Miwah Bopo Haji Haryadi, Wondine atur panampi pasrah, Saking warga ingkang menggugati kepareng, Kasariro penjanipun Bopo Haji Nur Mukiman SPD, Kapetapet penjanipun Bopo Haji Sumarso SKM Miwah Bopo Maryono Mureh Rayuning Sedyo Wekdal Sasono Pandayawara Katur ingkang kinurmatan Bopo Suhartono Sarjana Sosial Sumangga Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katandreman karahayen awit sipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi tansah paring pinayungan wonten matian ning pahargyan punika. Kula nuwun wonten ngarsanipun sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kula bekteni. Para lenggah para rawuh kakung miwah putri ingkang winantu sagung pakormatan. Langkung-langkung pendanipun Bapak Haji Nur Mukiman sarjana pendidikan. Minangka sulisaliro ingkang hamengkukati. Nuninjih Bapak Slamet Basuki ahli matya sekalian garwa Ibu Dr. Anda Setia Ekwandari ingkang satuhu bagya mulya. Kebarengo kula matur sawetawis nyuwun pangapunten kula matur ngedek mangarsa wonten ngarsa panjenengan mboten ateges ngirangi subasita saha trapsila inggih awit mradhapa keparengipun panjenenganipun tiyang sepuh kula inggih Bapa Ngatmanto sekalian garwa Ibu Paryanti sarjana pendidikan ingkang pitalem ing pawisman gedangan RT setunggal RW kalih Desa Kemiri Kecamatan Kebak Kremat bilih kula kasuhun matur menggah wigatos sing setya pisowan kula wonten ing pahargyan siang kalenggahan. Hanamung langkung rumiyin keparunga kula ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Bilih lampah kula anggirit panekaring putra temanten kakung. Wiwit saking dalem pawisman gedangan ngantos dumugi wonten ing pahargyan siang kalenggahan punika. Tansah manggih rahayu wilujeng mboten kirang satunggal punapa-punapa. Amin. Berwakane ngatur bilih Bapa Ngatmanto sekalian garwa. Nyuwun pangapunten ingkang agung bilih panjenenganipun mboten saged matur piyambak. Inggih awit bebek pombong pirawanganing manah anamung kandhek wonten ing ati. Pramila kula ingkang piniji matur ngaturaken salam kawilujenganipun. Soho atur taklim ingkang linambaran tunga pamuji. Mugi katur panjenenganipun Bapa Slamet Basuki ahli matya sekalian. Soho kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumusul atur ingkang angka kalih. Bilih suwan kula saprelu anglarapaken sekar cepoko mulya saseli. Nuninjih temanten kakung pun Bagus Ibnu Ridwan Saputra sarjana pendidikan. Putra kakung panjenenganipun Bapa Ngatmanto sekalian karwa ingkang badhe kadhawuhaken soho kapanggihaken miturut satataning adat lupyuk ingkang tasih ngemekar ngrembok wonten ing padhekah mriki. Kalian Roro Ayu Risa Aulia Kusuma Wardani sarjana pendidikan. Putra pawestrinipun panjenenganipun Bapa Slamet Basuki ahli matya sekalian karo. Pramila awit saking punika kanthi nyebat asmaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Comas bismillahirrahmanirrahim. Putra temanten kakung pun Bagus Ibnu Ridwan Saputra sarjana pendidikan. Kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Slamet Basuki sekalian karwa. Menggah kalaksananing sedya kula ugi sedaya pandharek panekaring putra temanten kakung.
Ana mung tansah jumurung ing karsa saha memuji dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi lampah dauping putra pinanganten kekalih. Tansah manggih rahayu wilujeng nir ing sambikula. Saha memuji dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi putra temanten kekalih ing sakmangke. Saketa hamangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Haji Nur Mugiman sarjana pendidikan ingkang satuhu kinurmatan. Kepareng matur sepindah ambok pilih ing sak mangke pahargyan wonten ing siang kalenggahan. Sampun paripurna kula sarombongan kepareng padal pasilan nyuwun pamit. Anamung nyun tambeng tunggu pamuji, mugi lampah kula wiwit saking dalem pahargyan punika. Ngantos dumugin dalem pawisman gedangan, dalem soang-soang tansah manggih rahayu wilujeng nirboyo nir ing wikoro. Ambo pilih soan kula sarombongan. Kadah kekirangan, kalepatan soho kiranging suposito, kula ugi nyuwun pangapunten ingkang agung. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken minangka silihatur panjenenganipun tiang sepuh kula Bapa Ngatmanto sekalian garwa Ibu Paryanti sarjana pendidikan. Wonten kekiranganipun saha kalepatan anggen kula matur, kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumunturing si samudra pangasami. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Kanthi cetha terwaca wacana pasrah risang temanten kagung sampun katoraken Bapak Suhartono S.Sos. Kyo tinampi dening Bapak Haji Nur Mukiman S.Pd. Wekdal sasana Pandhayawara katoraken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi israh sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min yabqau qawli. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yenipun para pepundhen sepuh, pini sepuh, sesepuh ingkang wonten ing pamasda ing pitutur ingkang tansah kinabekti. Sahyaning para tamu kakung mewah putri ingkang winantu saguming karayon ingkang tansah kula hormati langkung-langkung Barayu Agung saking pianipun Bapak Ngatmanto Ibu Paryanti ingkang mijil saking Dukuh Gedangan RT Kalih RRT Setunggal RW Kalih Desa Kemiri Kecamatan Kebak Kramat Karanganyar pinangka jajering Kadang Besan Sutresna ingkang sampun kepareng rawuh ingkang tansah kula hormati kadang-kadang wira pradangga campur sari persada ingkang tansah nguri-uri kabudayan Jawi adiluhung mboten kathah lumpen kadang mudha werda tumaruna ingkang sami hanawung krida ingkang tansah tresnani karahayon katentreman mugi tansah kasasi kasarira kajiwa wonten penjian sedaya dalah kula. Pinangka purwakane ngatur mboten kendhat-kendhat tansah ngujiaken disyukur wonten ngasuh dalem Allah Taala ingkang sampun paring kabagas walasan katetreman sehingga siang ari panggenan menika saged silaturahim wonten dalem pondhokipun Bapak Slamet Basuki sekalian kanthi manggih rahayu wijeng semene sampikala sedaya saking Allah. Monggo kita syukuri kanthi lafal hamdalah sarangan.
Alhamdulillah rabbil alamin. Selajengipun nyuwun pangapunten kula ngadhep ngabiyantara. Matur-matur ngasa panjenengan sedaya ngambil kamardikan panjenengan ingkang nembe nedha-nedhaning bal pangandikan awit kula nuhun atur saking panjenenganipun Adimas Slamet Basuki ahli majelis sekalian kinen nampi atur pasah. Sekar sepaka mulia sasele nunggih pinanganten kakung pun Bagus Ibnu Ridwan Saputra. Jalukannya saking panjenenganipun Bapak Ngatmanto Ibu Parianti. Nunggih ingkang kasepisan panjenenganipun Bapak Ngatmanto lumantar panjenenganipun Bapak Suharno Esas. Ngaturaken salam taklim nemedene salam kunjungan. Kunjuk datang panjenenganipun Adimas Slamet Basuki sekalian sumrah mbah datang para tamu sedayanipun kula tampi kanthi atur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angka kalih masrahaken sekar cepaka mulya sasleh nunggih pinanganten kakung pun Bagus Ibnu Ridwan Saputra sarjana pendidikan Jalutanaya saking panjenenganipun Bapak Ngatmanto Ibu Parianti SPD kinen kasuwun kadhawuhaken kapanggihaken kalian Roro Ayu Risa Aulia Kusumawardhani ahli madya nunggih samangke badhe kadhawuhaken mawi adat widi widono ingkang tasih sinengker wonten Kampung Tegalsari RT kalih RW setunggal Bularjo Sukoharjo. Mugi panggihipun atmojo pinangetan sekalian tansah manggih rahayu lajeng sepeni sambikol dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala dados keluarga ingkang sakinah mawadah waromah Basuki ingkang kasti bagya mulya ingkang sinetyo rahayu ingkang tinemu lan dados keluarga ingkang ayam tentrem dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Atur sajengipun mbok bilih Bapak Basuki sekalian anggen nampi karwan panjenengan anggenipun pasugata menawi sanes-sanesipun kirang nusuprana saestu nyuwun aku ing pangapunten. Mbok bilih mangke adicara sampun paripurna yanipun Bapak Ngatmanto menapa dene gotra nyuwun pamit lumangsir saking dalem pawiyahan mugi-mugi samargi-margi tansah manggih rahayu wijeng semana sami kala dugi dalem sowang-sowang. Mekaten atur saking pianipun Adimas Slamet Basuki sekalian lumantar atur kula. Kula pinangka talening basa saking pianipun Adimas Slamet Basuki sekalian nglenggono kathah atur ingkang mutemane panggalih kirang nuju prana. Anggen kula ngrakit basa tuwin sastra saestu nyuwun agung pamanten. Pinangka purane ngatur bila tauhid wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayunis kolo wacana pasrah risang temanten kakung sampun katindakaken dening para-para ingkang pinici tumuntun silat mojo temanten sarimbit kebareng kepanggihaken katur dumateng pangan dening temanten putri Ibu Heni Listiana Prihartanti Eskep NS Miwahi Ibu Irna Rahmawati MNSC Emet ID PHD mugi kebareng hanganti temanten putri dumateng juru pangrenggo busana Ibu Nita Kuala Kencana kebareng merate desaken panggih risang temanten sarimbit sinartan kanthi ungeling solawat Jibril. Sallallahu alaihi wasallam.
Asung pakurmatan dumateng risang temanten sarimbit ingkang badhe kapanggihaken kapurwakan kalawau samya hambalang kandhaleng winastan gondhang asih lan gondhang tutur kalajengaken dening juru pangrengga busana temanten kakung sigra hangayahi karti amitak wiji tadi loyo srepaja temanten putri hamiji sambaranipun temanten kakung sasmitane ngijali saliring sukerto kang sinandang dening temanten kakung kantun mangge bagyo dunyo ngantos telahan daya-daya risang temanten putri kakandeng lumampah medal wurinipun temanten kakung jajar semanding wonten sisih iringipun temanten kakung sasmito temanten putri tansah nengenaken dumateng ingkang kakung sajroning mangun bebrayan ya hapi kalajengaken jerat bojo temanten sarimbit sinengepan srindur ingkang awarna abang biwah putih seto lan reto ya habibie ya Muhammad kepareng tinuntun lampah dening Bapa Slamet Basuki Alimatya miwah Ibu Dr. Anda Setyarini Ikwantari lulus Rajo Widaktoyo panggiing ponang temanten sarimbit sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Samsung anta badarun anta nurun fahonuri anta Samsung anta dadi para tamu sinedhan kagung miwah putri ingkang winanto ing karayen temanten sarimbit sampun sembada kapanggihaken miturut adat widi widana wonten ing padukuhan Tegal Sari dadi tumunten waosan kitab suci Al-Qur'an
Kebareng kawos pejanipun Bopo Ainur Rofiq SPD. Katur ingkang kinurmatan Bopo Ainur Rofiq SPD. Wekdal sasono Pandhayawara katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا بِسْمِ اللَّهِ ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة Bapile sampun samuk sampun samekta wekdal sasana pandayawara kasumangaken
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrabil amya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Matur dumateng pinisepuh sesepuh ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Cagunging para tamu ingkang kinurmatan, semoga wonten ing kesaenan menika kita sareng-sareng dongaaken dumateng Sri Penganten ingkang sampun daup kala wau. Mugi Sri Penganten anggenipun berbayan wonten ing alam donya pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Awit saking menika doa kawula wiwiti nyuwun dumateng para tamu, mugi saged anjarung amin. Ilaha diniyah salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimin sultani. Barakallahu laka wa baraka alaika wa baraka jama'a fil khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa, kama alafta baina Yusufa wa Yulaikha, kama alafta Nabiyullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibaa'a, wa arinal batila batila warzuqna istinaba. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbana hablana min azwajina wardurina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi qbili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi qbili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa afiyatan fi jasadi wa ziyatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sahratil maut wa najata minan nar wa afa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana dhalamna anfusana
Fa inan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dodiki sampun paripurno. Wausan doa sampun katoraken dening Bapa Dr. Andes Haji Nuri Hartono. Mugi Allah Subhanahu wa taala ngijabahi doa kalawau. Allahumma amin. Dodiki tumunten. Serat mojo temanten sarimbit kepareng netepi darmaning putra. Asung bekti dumateng tiang sepuhipun. Katur penyanyipun Bapa Dr. Andes Budi Raharjo sekalian. Mugi kepareng merbeki temanten kakung saperluhang lolos duwungipun. Dumateng juru pangrenggo busana Tata Rias Ibu Nita Kuala Kencana. Kepareng meratitisaken ngaras padaning risang temanten sarimbit. Katur dumateng para tamu sinedhan kakung sumawana putri. Mugi kepareng paring puji pangastuti mring ngaras padanipun temanten sarimbit. Para tamu ngaras padaning risang temanten sarimbit sinartan kanthi sewu siji persada. Thank you.
Romo ibu ngapuran anakku yen ono salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki sing krasa neng dada rina wengi ralali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen ngati ana sewu siji sewani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen ngendi ana sewu siji sing lali swarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane suwarganing donya ana sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane. Rahayu Niskala Siratmaja temanten sarimbit netepi dharmaning putra asung bekti sungkem ring tiyang sepuhipun. Para tamu tumunten penjanipun pamurbaning wiwahan penjanipun Bapa Slamet Basuki ahli madya sekalian nyuwun tambahing puji pangastuti saking para pinisepuh para tamu kagung miwah putri langkung-langkung saking keluarga pisan Bapa Ngatmanto Ibu Paryanti SPD mugi kepareng jurung pamuji kapendet gambaripun jajar semanding kalian temanten sekalian. Dodiki katur dumateng Bapa Suhartono Esos pangarsaning lampah kadang besan sutresno mugi kepareng ngaturi keluarga saking Bapa Ngatmanto sekalian. Saperlu jurung pamuji kapendet gambaripun. Dodiki para tamu kakung saputri ingkang winantu ing sagunging pakurmatan wiwahan prasaja kawengku dening Bapa Slamet Basuki ahli madya Ibu Dr. Anda Setiarini Ikwandari sajroning gelar wiwahan nimbali para kadang-kadang campur sari persada pun sarirani Roko Mas Wawan kanthi MC kondang Roko Mas Aris biak sepining swasana wekdal katur campur sari persada
tinukosane budaya. Campur sari persada kang sowan yekti. Saking Sukoharjo makmur usamekta domakarya. Hang lelipur sedaya gung para tamu. Mugi kagem jambi saya ing pahargyan siang ningge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken kalajengan kunjuk dumateng para pisinepuh sesepuh ingkang sarumatan para tamu kagung wah putri ingkang satebagya mulya. Katoraken wilujeng siang, wilujeng lelenggahan, wilujeng pinanggih, kadang-kadang campur sari ringkes persada Nusantara saking Nguter Sukoharjo makmur ingkang siang punika nuhuni dawuh pamundhut saking Bapa Slamet Basuki ahli madya sekalian garwa kepareng siang punika ngaturaken tasakuran wali matul urus. Ije menika ngentas pitulus putra putrinipun Roro Ayu Risha Aulia Kusuma Wardani. Murwakani atulipun kanca-kanca persada Nusantara selawat ilir-ilir temanten anyar katuraken. Allahumma tablana ahwa mbaromeng
Allahumma dam lana wa bal barok awa bal nikmah awa bal kuwa awa bal afiyah awa bal harok awa bal harok awa bal kuwarok Allahumma firla ilir-ilir teman-teman anyar sabun katur konco-konco persada Nusantara nderek mayu bagio bopo selamat Basuki ahli madya so ibu dokter anda Setiyari ini ikhwan dari sakluargo ingkang siang punika ngetenakan tasakuran wali matul urus ijim niko Roro Ayu Risha Aulia Kusuma Wardani ahli madya uki mboten kata lumen siang punika nderek ndedonga mugi-mugi temanten saged mangke keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Ugi siang menika ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lelenggan Besan Sutresna keluargaken Bapak Ngatmanto so Ibu Paryanti SPD saking Jalan Purbaya Gedangan Kemiri Kebak Kramat leres niki. Niki nek kale pabrik niku apa niki? Ah, pabrik Sidatama. Ongetan meleh. Kalih masjid. Masjid Bak Kramat tadi kok ya jelas apa. Ongetan kalih Indomaret. Sekecaken sedaya mawon wilujeng lelenggan. Semantenipun Mbak Lilis katuraken njenengan matur tamu. Thank you.
bagus tak anti-anti jopi cer semuanya wae. Saking nguter Sukoharjo Makmur. Iki lho. Aku ngetik kowe malah guyu dhewe. Dengere nganggo blur lho. Kayak magu. Iki tulisane cilik-cilik. Bosone wong nganu mriko kok. Nggih, nderek mayu bagya Bapak Slamet Basuki Alimadya. Swantenipun Mbak Lilis kandhes nggal lagon Lungi Teng Asmara. Ukurane tresno dudu bondo rupa nanging sawah sing amba ngoten niku nurut kula 2023 raga bleke crete dipek nggo apa marai rekoso alhamdulillah kepareng foto kalian temanten kasuwun Ibu Dr. Hajah Lanjar Utami MPD Ibu Kepala Man 2 Surakarta untuk foto bersama teman-teman matur nuwun. Ugi menika mboten klentu kathah Ibu Guru SMP Negeri 1 Sukoharjo nggih niki. Alhamdulillah kula mantan murid mereka Bu. Kula angkatan 62 dadi
Aku tuwek dhewe aku rene-rene ya. Alhamdulillah. Gurune kok cek nom gurune piye to? Iya lah. Lah, nggih, siang punika kepareng jemeneng Mbak Tuti saking Tanjung muter. Dereng muter. Aturaken ingkang jumbo gandeng iki sing rawuh iki para duwija guru sedaya mawon dadi yo ati-ati guru iki digugulan ditiru ngarep iki enek Bu Wiwi guru fisika. Oh Bu Wiwi mula kowe nek nganti kleru dibom atom fisika apa tukang gaweni bom guru pun dene iki Mas Petak SMP Negeri 1. Oh, guru SMP Negeri 1. Gurune sing ngendang Mas bener. Gunawan. Walah, dhisik yo SMP 1 to. Lah mbok yo. Sing laras ya nak ya, kagem tamu tinumatan, konjuk dumateng para tamu langkung-langkung saking Kebak Keramat. Tebih tenan kiyen ya Allah. Keng mriko jam pinten, Pak? Jam 6, masyaallah. Bar subuh langsung rene. Berarti lu kok bermemeni iki, Mang? Enak. Nggih, Mas. Engko welas enak. Iki karo wong ki rada mumet iki. Ning tenan Pak Slamet nuwun sewu. Ndedonga tenan Pak Slamet iki digawe elok tenan. Pripun, Mas? Disengkuyung warga ana ing Tegal Sari kene iki. Wah, kabeh sak warga pasang umbul-umbul. Eh, kok pede men iki ki menyambut dari lah Sukarjo long tahun nggih Bu. Kok oh, pede ne rame-rame lho jenengan. Pasang gendera bareng tak kira nyambut iki lar ngene. Ya arep 17-an bareng. Bayan kula nuwun bar niki ae. Bayan min lagi mumet. Lah ngapa mumet iki, Mas? Ya. Akeh jagongan. Tanggal 1 mikir lebon. Guyu ki yo ndelepon. Kok malah curhat lho iki. Tanggal loro bingung obat golek duit. Tanggal telu sirah ngelu urung oleh silian nek. Papat limo boyok kumat mikir lebon nganti boyok kumat. Lah ya kok ya bareng-bareng iki. Mergo kencan kudu setor tanggal 7. Ora judeg nek ngene kuwi. Ndelalah bejane ngawak. Entuk panjer campur sari. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Dadi nuwun sewu kok penyanyi yoga bayare sesuk ya tak goleki dhisik wong tak go lebon ya. Semangga diajeng Tuti. Suwe ora Asli rahmu, kekawe kangane atiku. Ketak suun rinten lendalu, pamujiku emang giore ayu. Tapi ya kena-kena
Ngeten iki kersa to, Pak, saking kebak kramat. Alhamdulillah. Cocok sanget, Enje. Nggih, mboten. Pripun ngantuk, Pak? Oh, kali pun, oh, mboten masalah penyanyi lagune sing marai ngantuk. Oh, Enje. Pun monggo sare mawon mriku monggo. Kok terus kon sare lho jenenge. Lho nek ngantuk ki tambani dhuwit ora mari. SMP Setunggal Kasuwun Boto Pawiyatan SMP 1 Sukoharjo. Ibu guru pawiyatan SMP Setunggal Sukoharjo Negeri Sukoharjo Kasuwun Boto. Lagi berarti para dwija niki. Lagi berarti iki sedina guru foto acarane niki. Oke, mboten masalah. Ya nak lanjut. Mangga. Aduh. Aku prajab. Hah? Mosok? Ora percaya. Lah kok ketok tuwi men jenengan? Iya lho. Tak tuwi banget lho. Ibuke wijekno banget to, ya Allah. Bidan, bidan. Oh, Bu Bidan. Oh, nggih. Ayo, to kena. Aku nganti saking Tanjung Uter ayu nggih suwantene becik mboten pamer niku nyanyi gunggu sampean Pak garwanipun kagungan bengkel bengkel reparasi payung kalian tremos sing penting halal kok no sithik nek disyukuri halal insyaallah barokah nek oke hasil korupsi ya mboten segeca.
medal kasemahake dumateng Bapak Pangandali Woro, semangga. Haji, matur nuwun Rogo Mas Aris. Dodegi poro tamu kagung mewah putri, hang runtuti laksinate ati ingkang sampun karakit. Dodegi paparing raos pambagyarjo mewah atur panuwun saking pamur paning wibahan. Bopo Slamet Basuki ahli matya. Kebareng kasariro penyanyi puning kangge nurmatan Bopo Bayan Tukimin sarjana sosial. Jumenengipun kapit-apit Bopo Muhammad Kusaini Muhtarom Alimatia, miwah sederek Rizki Toha Kusuma Ramadan Alimatia, murih rahayuning wing sedyo wekdal sasono pandaya woro katur ingkang kinurmatan Bopo Tukimin sarjana sosial. Dodiki katur Adi Mas Rizki Toha Kusuma Ramadan mugi kebareng hang apit-apit jumenengipun ingkang kinurmatan Bopo Bayan Tukimin Esos. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa taula syarikala wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyan ingkang utama ingkang pantes pinundi. Panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang pantes kinurmatan. Panjenenganipun para kadang pisan sutresna. Panjenenganipun Bapak Ngatmanto sekalian Ibu Paryanti sarjana pendidikan. Sah pengombyong minongko cundakan yang lampah panjenenganipun Bapak Suwartono sarjana sosial ingkang winengku suko ing Basuki poro kadang Wiro Pratongo Campursari Pamentri Budaya Jawi Adiluhung ingkang kula hormati boten katalumpen kadang kula mudha mudhi ingkang dahat kawula tresnani. Saderengipun kawula lajengaken matur kula tansah nyuwun agung samudra pangesami awit jumantah kula matur kanthi ngadeg ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan. Nyiget saha ngempil kamardikan panjenengan anggen panjenengan nembe cawan pangandikan karono kula sinaraya saking panjenenganipun Adi Mas Slamet Basuki MD sekalian adik kula Dr. Anda Setiorine Kwandari kinen hangaturaken babaring sedya udaring kontrawa sing gati pawiwahan wonten ing siang punika minangka perwakane ngatur sumangga kawula dereken ngunjaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinimpin rahmat lan nikmat katite ing rikalenggan siang punika saged kembal manunggal wonten dalemipun Adi Mas Slamet Basuki AMD sekalian adik kula Dr. Anda Setiorine Kwandari kanthi manggih rahayu lajeng boten wonten halangan satunggal punapa. Sinawung rawuh syukur ing ajeng panjenenganipun Adi Mas Slamet Basuki Alimatia sekalian adik kula Dr. Anda Setiorine Kwandari
ngaturaken pambagya Darjo Wilujeng Rawuh. Sinarta nagunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun nglonggaraken wedal saha penggalih. Nuhunipun apa ingkang dados undanganipun saha panyunipun ingkang salajengipun kasuwun lenggahan kanthi martu martikaning bali ngantos paripurnanipun pawiwahan ing siang punika. Menggah wigatosing pawiwahan wonten ing siang punika panjenenganipun Adi Mas Slamet Basuki Ali Madya sekalian adik kula Dr. Anda Setiorini Ekwandari mentas pitulu satmojo putrinipun ingkang asilihipun Roro Ayu Risa Aulia Kusumawardari Ali Madya ingkang sampun cinatukrami kalian Bagus Ibnu Ridwan Saputra sarjana pendidikan Jalu Tanoyo saking panjenenganipun Bapak Ngatmanto sekalian Ibu Paryanti sarjana pendidikan ingkang bidalem wonten ing Jalan Purboyo Gedangan RT Setunggal RW Kalih Desa Kemiri Kecamatan Kebagramat Kabupaten Karanganyar. Pikanto rahmatipun Allah Subhanahu wa taala saha donga pangestu panjenengan sedaya Sriat Mojo temanten kekalih sampun ngawontenaken job kobul miturut catataning negari saha agami saha sampun kapanggihaken miturut catataning adat Widi Widono ingkang tasih sinengker wonten ing Tegal Sari RT Kalih RW Setunggal Kalurahan Bularjo Kecamatan Soho Kabupaten Sukoharjo kanthi manggih rahayu lijeng boten wonten halangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun serupa nyuwun saking panjenenganipun Adi Mas Slamet Basuki Ali Madya sekalian adik kawula Dr. Anda Setiorini Ekwandari nyuwun tambahing tuma pangestu dumateng para pinisepuh sesepuh para tamu kagung miyah putri ingkang sampun lenggah wonten ing siang punika. Mugi-mugi Sriat Mojo temanten kalih anggenipun gebyur lumban wonten barayan enggal tacah manggih atur runtut rahayu ingkang tenemu bagyo ingkang senetyo Basuki ingkang kaesti tundhonipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah sarta warohmah enggal pinaringan tinang suling tiang bebrayan agung wi punika putra putri ingkang soleh saha salehah. Panjenenganipun para pinisepuh sepuh ingkang pantes kenaketen Adi Mas Slamet Basuki Ali Madya sekalian adik kula Dr. Anda Setiorini Ekwandari boten kata lumpen ngaturaken agung matur nuwun dumateng sanes sederek tangga tepalih paung mitra ingkang sampun hambiyan tua wujud punapa kemawon sae ego riken saha bertikel bau suku minggahipun dono para beya sehingga saged hangeneng-enengi anggenipun Adi Mas Slamet Basuki Ali Madya sekalian adik kula Dr. Anda Setiorini Ekwandari kagungan kersa wonten ing siang punika. Mbok pilih ing tembe panjenenganipun boten saged mangsulaken karno lair namung kasambungaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sih kadarman panjenengan dados amal kesaenan lan pikantuk ingkang sataraju kalian labetan panjenengan piyambak-piyambak. Ingkang salajengipun mbok pilih pawiwahan wonten ing siang punika tepi satringipun sampun karancang saha karaget ananging budidayaning manungsa datan wonten ingkang sampurna hamba pilih anggenipun nampi krawuhan panjenengan kirang kupuh mungguh saha suguh anggenipun paring pelenggan kirang jumbuh kalian kaluhuran panjenengan sedaya lumantar atur kawula nyuwun agunging samudra pangapunten
boten kekilapan ugi para kadang muda mudi anggenipun pramulati pasugatan wonten ngarsa panjenengan sedaya kathah kirang subasitanipun kula ingkang nyuwunaken agung ing samudra pangapunten ingkang salajengipun panyuwun saking panjenenganipun Nadi Mas Slamet Bahjuki ahli madya sekalian adik kawula Dr. Anda Setiorini Ekwandari panjenengan sedaya kasuwun lenenggahan kanthi dumartikaning bali sinambi pamirsani saha midhangetaken campur sari persada ingkang mijil saking muter Sukoharjo ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Rama Mas Wawan ngantos paripurnanipun pawiwahan wonten ing siang punika. Kula pribadi minangka tetarengatur saking panjenenganipun adi Mas Slamet Bahjuki ahli madya sekalian adik kula Dr. Anda Setiorini Ekwandari apa pilih anggen kula matur wiwit purwa madya lan wusana kathah atur ingkang boten peranan ini dumateng pangalih panjenengan sedaya mugi diagunging pangaksami minangka panutup ngatur wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal saha panggenan katur kateng pangandhari woro nuwun matur nuwun. Diki rahayune sekolo babaring sedya pangruk cita wardayanipun pamurbaning wiwahan Bapak Slamet Bahjuki ahli madya sekalian sampun katur lumantar ingkang kinurmaten Bapak Tukimin Esos. Diki ing salajengipun pamunduting gambar saking keluarga ageng Bapak Slamet Bahjuki ahli madya sekalian. Dodiki katur dumateng keluarga Bapak Slamet Bahjuki ahli madya mugi kebareng jejeri temanten kapundhut gambaripun. Wekdal wangsul malih katur dumateng campur sari persada Nusantara. Monggo Rama Mas Haris. Matur nuwun Bapak Adiworo. Lumara malih kanca-kanca persada Nusantara saking uter nderek mangi bagya Bapak Slamet Bahjuki. Selamat berbahagia buat Mas Ibnu dan Mbak Risa. Semoga menjadi keluarga sakinah mawadah warohmah. Amin. Jangan mencari yang sempurna karena sempurna hanya milik Allah.
Kalau kamu selalu mencari yang sempurna, kamu akan kehilangan yang terbaik. Pinter mana Mas? Guru, aku bar mondok tak omong aku. Mondok ning rumah sakit. Inje niki dawuhipun ingkang gugati najan nika campur sari kepareng aturaken lagu-lagu ingkang Islami. Nggih, siap mawon. Mbak Ririn saking Sragen. Ya iki dawuhe Mas Adep kowe kon Mas. Dari keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah, cepet buat ngomongan yang berkualitas. Satu tembang cantik koleksi dari Sabian Gambus kita hadirkan spesial untuk Bapak Ibu semua dan spesial untuk mempelai berdua. Berseri kulit putih bersih merahnya pipimu Ya Aisyah putri Abu Bakar istri Rasulullah sungguh sweet Nabi mencintamu hingga Nabi minum di bekas bibirmu bila marah Nabi kan memanjat mencubit hidungnya Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari. Selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah. Aisyah, sungguh manis oh sirah kasih cintamu. Bukan persis novel mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta, ya Aisyah, ya Humairah. Rasul sayang, Rasul cintamu. Sungguh sweet Nabi mencintamu, hingga lelah Nabi baring di jilbabmu. Seketika kau pula bermanja mengikat rambutnya Aisyah romantisnya cintamu dengan Nabi dengan baginda kau pernah main lari-lari selalu bersama hingga ujung nyawa kau di samping Rasulullah Aisyah sungguh manis oh sirah kasih cintamu bukan persis novel mula benci jadi rindu istri tercinta ya Aisyah ya Humairah kita iya. Istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka-muka temanten seperti keluarga Rasul. Nabi Muhammad ya iya tabarakallah Mas. Yo mulo iya. Nek ndongake manten iki sing bener bukan iya, hanya mas. Sehidup semati nah. Tetapi sehidup sesurga. Sampai surga oh, nanti nek, sampai surga dunyo melu lho ngoten Pak. Betul. Ya begitulah Mas. Ah Mas, hari iya. Ini aku kena prank ini Mas. Iya. Sama Mas Adip. Iya. Mas Adipnya duduknya di mana aku enggak ngerti.
Halo Mas. Di sana, among tamu. Ternyata di sana enggak, aku bilangnya beliau itu, ya, mantu nah, gitu nah, loh. Yang punya kerja aku, yang mantu aku kayak gitu. Aku tiap soro-sorone ngono jebule sinten, Mbak E. Mbak E. Yang aturaken derek Mangayu Bagyo, moga kegiatan kabar tersongga tan sawinane lejeng lan. Juga wak, siang hari ini spesial Bapak Ibu. Ya. Temanten Mbak Raisa. Mbak Raisa dan Mas Ridwan. Mbak Raisa Aulia Kusuma Wardani Ahli Madya hari ini ulang tahun. Wow, begitu. Yang ke-14. Oke. Heh. Se. Mas Adep ulang tahun kepiro? Cetake. Lagi 14 tahun ki ra pareng nikah. Belum saatnya. Belum saatnya. Spesial. Mm-hmm. Permintaan Mas Adep ini ya. Buat temanten ulang tahun hari ini. Yes. Semoga momen ini adalah yang terbaik. Amin. Buat temanten. Hari hende, hari yang kau tunggu, bertambah satu tahun usiamu, bahagia. Semua angan dan cita-citamu, mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Spesial Mbak Raisa, selamat ulang tahun, semoga panjang umur, cepat diberi momongan. Amin. Dan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin tabarakallah. Hari ini hari yang kutunggu, bertambah satu tahun usiamu, bahagialah kamu yang kuberi, bukan jam dan cinci, bukan seikat bunga atau puisi juga. Reza, bahagia dulu. Sisi bos, yep. kon rodo dowo, tum anune rung metu. Tumpange, oke. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kok dipotong mas? Happy birthday, happy birthday, happy birthday Risa. Happy birthday Risa. Happy birthday Risa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Risa. Potong tumpengnya sekarang juga. Udah sampai belum? Ya. Bagi tumpengnya. Urong. Bagi tumpengnya. Sekarang selalu weh. Juga tumpengnya juga. Potong tumpengnya orang lagi. Potong tumpengnya sekarang juga. Suatu
tumpengnya, bagi tumpengnya. Oh, wis entek. Sekarang juga. Oke, bahagia selalu buat Reza. Oke, happy birthday to you. Oke, siang ini mas. Oh, Bu Ajeng nyanyi kok. Oke mas, mas tadi aku sudah dapat jawilan ini. Oh. Dari, mas ada acara lagi? Udah. Mas ada waktu untuk kita? Wes. Oke, siap. Bagaimana kalau sekarang kita panggil Mas Adib? Silakan Mas Adib, ayo bergabung bersama kami. Oke. Ini walaupun nuansanya campur sari, tetap kita bebas. Itu bisa random ya. Lagunya apa-apa Mas bisa. Mas Adib, silakan sini. Yuk, Mas Adib. Omnya mempelai. Oh, omnya. Aku wes cetok dino iki. Monggo, Mas. Mas Adib ini lagunya ngeroker nanti ya. Ora masalah. Wong jenenge campur sari bebas. Ya, berhubung Mas Adib jenang. Jalan. Wah, dino iki ganteng banget ya Mas Adib ya. Ora kaya biasa. Oh, biasa toh. Ganteng tidak karena awakmu, Mas? Ya biasa padha lah. Tak kira ganteng aku. Oke, sugeng siang Masku. Sugeng siang. Nggih, matur sembah nuwun. Niki ngapunten Bapak Ibu. Selamat buat ponakanku Mbak Isa sama Mbak Ridwan. Amin. Semoga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Tabarakallah. Oke. Okay. Ini kalau ngundang campur sari. Aha. Persada. Persada, biar lagunya komplit. Kita kon nyanyi, aku kon nyanyi. Peru. Enggak apa-apa. Sesekali aja sekali lagu untuk mempelai. Ini buat hadiah, sebagai kado spesial untuk mempelai. Ini Mas Beta. Siap. Iki manten iki wis dikandani, diikut bayi mau esok. Ning siji. Ya. Mas Petak itu punya pengalaman yang suhunya suhu. Apa itu, Mas? Biasane kagem manten sing rodok lawas. Oh. Niku sok-sok niku nenten cecungran niku do purik. Oh. Lah, niki suhune-suhune niku pripun, Mas Petak? Supados boten purik niku keng garwa dipun apa, Mas Pak? Ayo. Pengalaman deh. Pokoknya terimalah apa adanya. Ya ngono kuwi misalnya. Kok sih, yang tak gawak nih lah, bisa nepi kayak cara nih. Iya sih ngono kuih pokoknya. Oke lah. Mas Adib pokok lagunya apa buat teman-teman. Gini. Beda dari surga? Kulon niku. Oke, beda dari surga. Kok sih no, apa? Dandani ini itu suatu Jawa kenapa sih ya? Hah? Orang masalah. Nganu weh. Lapa sih, sidup orang mbak. Oh, sidup. Beda surga. Hei. Lah kene moh kok jalu bidan dari surga kok malah. Kene ra gelem, Mas. Jaluke kuwi sida apa ora. Bidan dari surganya dinyanyike Mas Beda. Aku terus aja. Aduh. Bidan dari surga, guys. Buat kemenanganku Mbak Ica, semoga kedepannya menjadi bidan surga buat Mas Ibnu Ridwan Saputra. Doa kami dari keluarga besar. Setiap manusia tepuk tangannya dong buat Mas Adib. Yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak berdaya saat dusta mampir ke tahta. Dia yang punya setia, yang mampu menjaga kesuciannya. Saat ku tak ada, ku jauh darinya. Amanahku jadi penjaganya. Hatimu tempat berlindungku dari ke Thank you.
tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan Sati Mbak Ririn, udah dari surga buat teman-teman dua. Sungai Kapuas. Sungai Kapuas, Sungai Mahakam, kurang puas mohon dimaafkan. Yeah. Yupariem dintup tawon, kirang marem nanggap dewe mawon. Pak Toro jangan nyumbang lagu, lagi ya hene lek. Pak Toro, enggak simpati Pak Toro lah. Pas aku Sungai Pariem. Ra mau-mau to lek. Oke. Monggo. Tes satu. Kok yo jek eling to yo? Yeah. Ini mau pulang setelah saya menyanyi. Oh, cocok lek. Bekerja banyak. Iya, wis jan. Anu nyanyine jam 3 isane Pak Pi. Oh, yo sakno ta. Boten. Lagunipun apa Bapak Toro? Aja lames mawon rada mat-matan. Mbak Tuti kemarin semeneng ngrencangi kewala. Semangga. Lajeng kewala mai bawa. Oh nggih. Boten langsung mawon lah. Semangga. Nggih. Selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Satu ndang cepet Bu Epake kei momongan ya. Kei putu ya, Nduk. Spesial saya tujukan kepada tamu-tamu dari Karanganyar. Terutama dari Jakarta, dari Bandung, Mbak Kramat, Surabaya. Aduh, Surabaya. Orang ini jane, pisane ngendi to oke meniki. Oh, kuat. Foto nganti gak muat kono mang, Pak. Monggo. Amor la mes acá no es a tapine
jebol dide ake tulodo wang demen citra uri perekoso sagung paruta milih sawiji hati kang suci wibahan prasojo ing rahino kargat menika rumat yo nantos husono sampun karampungan awit saking menika katur pejanipun Bapak Haji Suyadi SKM sekalian mugi kebareng jengkar saking sasana palanggahan saben unjengaraken bonang temanten sarimbit tondo yakti paripurna kripik udang kripik telo sithik edang waton rata wibahan prasojo dinalar bapa selamat Basuki Alimatia ibu dokter Ada Setia Ridwan kondoripun derekaken wirujeng kanthi sesanti joyo joyo wijayati puput pepundhane ngatur akhir kalem jilai topik wanitaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh milih sawiji andi kang suci tanggung bisa mukti matur suwun
Cek. Ya, kami informasikan kepada Bapak Ibu yang punya nomor kendaraan AD1220MT. AD1220MT, kami mohon untuk menggeser kendaraannya karena ada kendaraan lain yang akan lewat. Kembali kami informasikan kepada Bapak Ibu yang punya mobil Suzuki dengan nomor polisi AD1220MT, kami mohon untuk menggeser kendaraannya atau memindahkan kendaraannya karena ada kendaraan lain yang akan lewat. Terima kasih. Thank you.
Mohon perhatian kepada Bapak Ibu yang punya kendaraan dengan nomor polisi AD9045YB. Sekali lagi kami informasikan kepada Bapak Ibu yang punya kendaraan dengan nomor polisi AD9045YB warna silver, kami mohon untuk menggeser kendaraannya, ada kendaraan lain yang lewat. Kami mohon perhatian kepada Bapak Ibu yang punya kendaraan tersebut segera memindahkan kendaraan tersebut karena ada kendaraan lain yang akan lewat. Terima kasih. Ha ha ha!
Testing. Sekecake Pak Eko, Pak Ratno, monggo. Mas Eko monggo, Mas. Lah, napa Mbak Umo? Ayo Kak Eko. Oh si, tereng puron, dikasih. Oh ya, dikasih lagu pop dulu ya. Nanti habis ini Pak Eko, terus Pak Ratno, Mbak Umu. Urut Pak. Lana. Oh campur sari nggih, mengke ban iki campur sari. Sakit
monggo. Monggo. Duet, duet maut. Nggih, monggo, Mas Weda. Ji, masarengan kanca-kanca persada Nusantara. Derek Mayu Bagio, Bopo Slamet, Basuki Ahli Madya, sakeluarga. Kasekecaken para tamu kagung Mah Putri Sedya Mawon, wilujeng lelenggahan, wilujeng paring donga pangestu kalian keluarga ageng Bopo Slamet, Basuki Ahli Madya, kalian Ibu Dr. Anda Setiarini, Ikhwandari, malikimu dumateng temanten Sarimbit. Ji. Siang punika nggih, panci benten kalian padatan, nuwun sewu mbok bilih Mas Mul, Mas Cicong barang iki. Kene iki tanggapane iki pop, aku jutek aku nek ra tak kei aku ora sida ditanggap. Ning kanca nom-noman iki njaluk ya sing giyak, iya semengke kula anu olak-alik lah ngono wae. Wong jenenge wis campur sari. Yes, ngendika. Yo Mbak Ririn dulu, Mbak Ririn dulu. Silahkan lagunya apa? Kusuk bagian apa campur sari kurtuti tok iki liyane dandut repok. Iyalah. Nggih, monggo mangke kang badhe ngersakaken lagon pareng nyumbang lagu nggih pareng pun sak sekecanipun mawon siang menika namung suka mari suka. Lho ngoten. Semangga. Iji monggo Mbak Ririn pun aturaken lipur karena niko ingkang rawuh kata-kataipun para guru. Oke Pak Polisi, Pak Ratno nek ora tak sengkel aku sesuk dicekel aku. Daya mawon. Apa lewong engko bagane sing gelungan ya sing gelungan iki. Oh. Ya ya rawuh Bu Palupi, ya. Pak Eko, Mas. Lewong kae tetep ning sing bagane gelungan iki bagane ngepop apa ya. Ya mengko dikeki kabeh Mas, ki rata karena tamu hari ini memang merata semuanya ya. Random ya, karena permintaannya masing-masing. Ini spesialnya kagem Ibu Palupi, sik welah anu Mas, Share of All Seven sih apa piye? Kagem Bu. Oke. Share over 7C atau langsung Bun yuk ikut bersama kami yuk Bun yuk. Harus dong. So you have to go my life where the ship so far away. Monggo to Bun. You didn't tell me this in born you to not go much gone. Every day I think of you. In my dream the little single lying down darkest night, searching for some of this on the way. With a single moon and lawless eyes, still offer seven seas. Time to find the skeleton of my heart. I still offer seven seas to find true your heart. I shall tell the darkest night. Oh, I shall to your heart. I shall half a seven sea to find true your heart.
Because I miss you, Shaw. In the distance I can see the island of my heart. Oh, I like to be with you. In my jingle little shield of fire and on the darkest searching for some thunderstorm in the wind. With a sip of the lovers I shall often shelf and see. Time to find the captain of my heart. I sail off and shelf and see to find to your heart. I sailed on the darkest night. Oh, I sailed to your heart. I sailed half and safe and see to find you. To find you your heart, I shall will now will tonight. Oh, a lot in the night, a lot in the night. Ooh, hey. Tepuk tanya buat Ibu Pak Lupi. Aku suruh datang ke sana, Mas. Ada apa ya ini ya? Pak Ratno kok nyanyi? Omong dhewe, ra gelem kok nesu. Oke, nanti di Pak Eko mau nyanyi to. Oh, okay. Pak Eko dulu. Ya. Monggo, Ibu. Kowe madango sik. Sik. Matur nuwun Pak Slamet dikai ndok karo sambel wis alhamdulillah. Sik Bu Palupi ora nampung masalahe sik. Aku urusane karo Bu Palupi ora nampung. Aku kan marah rono iki, Mas. Alah, lagi ora madang kowe. Enggak ketok, aku pilih sangune, Mas. Karepmu nek kuwi terserah. Ya engko maamno, engko keri no ya. Sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Maem, Pak. Pun wajeng ya. Lah, lho. Wes. Wah, penak e cah ndek kanca ngene iki ya. Foto dulu, Pak. Dikek ya amplop dhewe yang terdalam ya. Yang terdalam. Oh ya. Oke, Mas, ada request lagu ini yang terdalam nanti bersama Ibu Palupi. Nanti iya. Bapak kita tunggu juga atensinya, jangan kondur dulu loh, Pak. Ya. Habis dahar es nanti langsung gabung bersama kita. Oke, iya. Kita selfie dulu ya, Pak ya. Mohon izin. Ah, iki kok kan foto penyanyine sih. Apa lagi video ini Pak, foto ini Pak, video. Mohon ini ada woro-woro yang menemukan kunci mobil Toyota. Lah mobilnya siapa, Mas? Oh, mobilnya Mas iki. Sinten sing beto?
digoleki ra ketemu, nggon gandok ra nek Mas. Saya ngerangkel kleru. Yang terdalam, ini request nggak boleh tidak. Oke, okay. Ayo pun, kita bertiga. Ayo, Pangsel malah ingkang nemu mobil Toyota, kunci nih. Mobil. Mas Eko baik, aku mulai. Enggak. Matur sembah nuwun Pak Eko, mugi berkah sayane pun tabarakallah. Matur nuwun Mas Eko, Robo Pak Lupi, ndak cak repot-repot lo jenane semane. Nek umpama awakmu mbok tampa apa? Kok dak marah-marahi Mas Rakno. Oh lah iya, Mas Rakno. Mas Rakno kok jatahe dhewe, Mas. Ono neh, Mas. Tembak lambemu malah repot ta, Pak. Ya, Cak. Yang terdalam bersama Mas Eko dan Mbak Pak Lupi. Yes, kalau sini dari Potter Pan. Yes, asik. Hey, hey, hey.
Ibunya sudah, sekarang gantian Pak Eko. Iya. Oh Pak Rano, sekarang Pak Rano. Matur nuwun tinggalane Mas Eko, sehat terus, sukses terus. Ya Allah. Monggo silakan. Alhamdulillah, rezeki berkah kagem Ibu Palupi sekeluarga. Yes. Semulur. Amin. Hari ini bebas saja lah, yang mau nyumbang lagu bebas. Iya, hari ini bebas karena kita emang random, Mas. Yes, betul. Monggo silakan. Mau lagunya apa boleh? Boleh. Asalkan lagu yang sudah di... Apa mas? Iya nemen, sabar. Ini Pak Ratno dulu sih ya mas ya. Iya Pak Ratno. Monggo Mas Ratno, Pak Ratno, mas. Anak bumu, Bapak Aibtu Suratno. Bapak Aibtu, oke. Bapak Aibtu. Lo dongak kendang Ibda. Amin. Hah? Wis nyiapne mas, wis nyiapne. Pak Ratno nyiapne mas. Remudun ya. Yeah. Inje, matur sembah nuwun Pak, ini Pak sudah nyanyi ini sudah luar biasa kagem keluarga ageng Mas Adib ini ya. Konfirmasi dulu lagunya apa? Anu Mbak, lagunya sing lali-lali wae, lali janjine. Oh lali janjine, oh siap. Seragenan mawon ya Mas. Biar gayeng. Seragenan lali janjine, ini sini ada Pak. Ada, oke mantap. Gude-gude tau Pak. Oke, bersama Pak Ratno, satu tembang cantik nih koleksi dari Seragenan ini ya. Ada Lali Janjini, Persada Entertainment. Matur suwun. Ya. Yo! Tunggu
peduk siramu mesti tak jiwa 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 lali jadi ini akan dani alasane mangke lagi sapa sing ora gelo akan dumetanda jenengan ora teko. Wes terima polisi kasih. Polisi pisan ngono wis ayem. Oh ngono. Mas Ratno ini salah satu teman saya waktu main sepak bola. Alhamdulillah. Oh, tahun berapa itu, Mas? Ayo usia 40 lah ya. Serius. Ning kowe ngerti lah. Bedane apa wong bal-balan karo manten anyar? Ngerti lah. Karo manten anyar? Sik, nek bal-balan ki ya mlebu kawal. Sehat. Sehat, Mas. Lah piye to? Nek bal-balan kan olahraga. Nek bal-balan iki ya to. Heeh. Arep main katoke dinggo ngono. Walah iki saru iki nek iki saru iki engko. Lah bal-balan sing katoke dinggo iya lah nek mantanane apa? Ayo mantanane piye? Yo beda bal-balan. Ayo penjelasannya tidak jelas. Mas Eko sios mboten Mas Eko. Timbang Pak Eko. Kita siapin lagunya Pak Eko. Ning kene kira-kira engko tekan jam-jam 5 dadi santai wae kaya nek ning tekan subuh enggak angsal lo. Kaya ning GK lho ning GK kon depan lho. Kayaknya lagi mempersiapkan ini. Oh, lagunya bebas. Tadi ada teman-teman sinoman jaluk nemen yo engko yo dikek. Ya nanti dikasih, Mas. Pokoknya dikasih. Lagu itu tergantung suasana hati. Betul. Nek hatine seneng, wo tetap apapun. Oke. Oke. Nama Mas Eko. Ya Pak Eko, lagunya apa kita siapin, Pak? Kau segalanya bagiku. Buat mempelai berdua ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, wawadah, warohmah. Berguna bagi keluarga, bangsa, negara, dan agama. Amin, tabarakallah. Cepat dapat omongan yang pasti itu, Pak. Iya, Dian bisa Mas di pop roncengnya ya. Dian bisa siapa? Semuanya ini segalanya bagi kita semua. Sama Bunda Titi, Pak Ratno, dari kelas. Terima kasih Pak, lagunya. Mas Adib, yang bahagia selalu ini. Tenang Pak Ratno. Mas Adib tuh selalu bahagia. Bahagia, seneng kok. Karena kenapa ya. Pak? Karena suka ngeprank sama teman-teman. Kita Mas Adib ki aku yang ngerti ya Mas. Iya Mas. Kita gerapnya banget ini kita apa arti gaya itu Mas Bia? Kita ini kita. Ini kita ya santai gaya, alhamdulillah. Kena nanggapnya lah Mas Adib. Iya. Ya ada koleksinya dari Dian Besar kita hadirkan bersama Pak Eko. Ini jalan MC ini Wonogi. Pesada Entertainment. Pak Ratno, Mbak, Mbak, salam budaya. Berdua kita lalui perjalanan dan liku hidup ini. Mungkin kau telah bosan.
rasa curiga, namun tak berdaya. Pak Ratno, monggo Pak Ratno, kita nostalgia ini. Tahu seperti tadi buka loh. Mas Atip. Segalanya tempatku sandar.